Mana nyawer orang rampung wis dindegenet jan. Iya sih. Kalah kilat carane. Dadi nyong kepengin mudun nyong meluk pengin tambah sing biru-biru ndek wong sing jaketan. Ya mudun bae ya Yul. Larong ewu, mengko anggere nyong mudun mesti sing abang mesti teka. Dupak mengko. Iya. Yen liwat. Hei. Ha. Kau seng ngaco ngono mikir bawis diwai. Kue RT nya mengko bengi orang lali turu kue lah. Asli RT nya kau ngono bengi lilir bae. Ngipi apa rika pak dijegal-jegal wong wadon. Teh,
mau bengi mancing ngimpi nyebrak apa teh? Wong ora tau tau temen. Ora ngimpi dirubung sewer ora. Iya widodari semono kae kang rubung RT nek kabeh ya ora tau kiye. Iya ya kowe teh dadi RT sing gaul. Sing gaul dadine hiburan iki. Tenang karo anak bojone iki iki. Kae berarti Pak Retek. Kae Pak Retek. Retek kene. Retek kene. Oh mulane sih duwite akeh ya. Iya akeh. Didongaken ya. Iya dongaken akon duwite akeh. Duitnya ake, panjang isya. Umur, berkah barokah. Amin. Mereka anggar nyong orang desa, mereka tak gelut. Wedi ke mau didotel karo kayak alhasil, jarum-jarum yuk. Keolane yuk. Wong manis. Ayo wong ayu. Sar sor bahayu iya iya kari-kari ini baru dan dicocoki jarum iki iya jere kepenak akur sedela melasi teman agi kepenak-penak akur sedela oh jana ngeri kepenak ditambahin iya maning iya ya aja mah kita goyang nandang iya lagi agi nandang lah is ayo menek iya lagi gatel-gatel ayun is iya dikuguri ayo mani lah agi galak-galaknya ya wajah loro mas nun nyong is telu kok nyong sing nembe siji bojolo. Ika wis 15. Abang biru lampune disko. Awakku lemas mikir bojolo. Bojo sing angkut jaluk disayang.
Solo lengkos. Moga ada ngerti. Asolo le pedot, tambah pedot. Mikir butuhin, mikir belanjani. Ayo jalanan joget yo, jalanan yo. Ayo joget dan bayo yo, hiburan yo. Sing gelem joget. Allah, gue nyekel siji-siji gue. Allah, kayak ngapal. Sar-sor. Udah nyong malah lebih dah, kayak ngasih lebih kaya. Udah, iya. Monggo sing tesih duwe rokok ya monggo pada ngeses-ngeses rin. Dan, monggo kah? Dilaman, keju malah nyong duwe. Wong miki wis disuguh ya mage pada medang disit, ngerokok disit. Iya, karo ndongaken sing padha